maju sesek. Kang Mes. Ayo. Nggih. Tetep diaturke wilujeng dalu, wilujeng rawuh marang para kadang tamu Mbak Pia. Ngaturke salam dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun sepisan malih panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh namung dipun aturi berkah pangestunipun saged paring pangestu. Nggih. Donga dumateng penyanipun ingkang ambegati nenggih penyanipun Kakang Mas Sutresno. Kang Mas nggih. Ingkang mapan wonten ing Klaten Karangsono Klaten Mono. Karangsono Mono. Mugi-mugi kasambung Mbak Bilih wiwit siang kala wau acarane tayupan no. Oh ngoten. Dibacutke bengi iki campur sari mustika budaya ingkang mijil saka lelatan utawa wongkon Kecamatan Pagerwojo. Nah. Kaya apa kaya? Kayak ono gunung loro kan. Ngawur. Bintang tamu lho. Oh iya Kang Mas lah iya. Bintang tamu kan kaya gunung to Kang Mas ning dhuwur. Ning kene awake dhewe bareng-bareng penghibur jroning kalodhangan wengi iki muga-muga bisa nuju prana. Bisa gawe marem tumraping penggalihe para kadang sutresno. Iki penyanyine oke banget no. Bebarengan lelipur ana ing wengi iki muga-muga wiwitan nganti akhir campur sari berjalan lancar. Baiklah. Ora ana alangan sawiji apa. Yo, no suka-suka bareng-bareng karo campur sarine dhewe Mustika Budaya. Selamat menyaksikan. Marem bengi iki ya. Marem. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11 12 13. Mas jan komplit. Pak Tris iki jan luar biasa. Luar biasa sekali Pak beda Tris. jan beda karo liyane. Betul. Terus jroning wengi iki disengkuyung karo SS Audio Suara Sound Sekita. System
ya. Nah. Sing enak banget ya kuwi Suara Sagita. Sagita. Mbah Tejo lho Kang Terus Mas. syutinge video syuting Mas Kuntring saka Gesikan Betul, sing pakai. krune ra tau adus. Apa nih? Sarimin ndak tahu adus. Sarimin iki Oh, karo belas ora tahu adus ya. Karo ropek iki. Bengi iki akeh. Dadi ana kami tuwa tanggung gunung iki ya Uceng ngendi Banyu Urip. Banyu Urip, Wes Uceng. kabeh komplit Pak ana Pak Yuli, Dwi ya Pak toh. Yuli, Pak Dwi iki RT RT-ne ring Ana 7. Pak Talim ya toh. Heeh nggih. Pendukung-pendukung kita yang ada di Nggih. sana nggih. Luar biasa. Luar Awake biasa dhewe sekali, Mas. jroning wengi iki uga Mas Sutris ngrawuhake para bintang-bintang campur sari. Campur sari. Nah, kalebu bintange ya dimainke. Mainke kudune kan Mas. Mainke iki apa to? Omonganmu. Itu Mainke. di-play kan. Oh, ya, di style ya, di style. Oh. Tapi aja di Ono anu sapa? diajeng Lilis. Mbak Lilis. Ya, iku Sampeyan wis kenalan to urung? wis. Sik kenalan dhisik. Wis kaya rene to. Sik ini kenalono, bener apa ora jenenge? Wis, sik sapa to? Sapa jenenge? Lho, makane sampeyan tak omongi kenalono sik rono po Min Sarimin. Sarimin, di syuting sik iki ben MC-ne ben kenalan sik karo Waranggono. Cayu, jenengmu ki sapa? Ayo. Elis. Ki Lah yo. kupinge dirungokne. Maksudku iki kupingmu berarti ra budek. Iki malah sengaja lo Elis, Elis ya Nek Lilis. kupingku budek sampeyan sing dublek ta kan. Iki oke bintange. Yo kaya ngapa Lilis? Digebrak nganggo opertune Mas. Yo, mesti. Nggih, monggo. Lah Wah! Paling demen iki antuk-antukan ya Lis ya. Nggih. Sik salam Mas sik. Heeh. Dangu mboten panggih, Pak Wagil. Suwe ra tau cethuk. Awakmu ki lek cethuk aku mek mantuk ya to. Aku cethuk awakmu ya mek mantuk. Dadi wong loro. Mergane. Dadi wong loro mek antuk-antukan. Sampeyan ngomongane jarene kenal-kenal ngono nyeluk aku kok Lilis. Yo. Nek Lilis sitoke sing awake cilik kae. Oh iya ya. Yo. Yo kabeh iki gawe trap sila to no. Wiwit Nggih. sore iki pancen siji karo Badatan rono penyanyine akeh banget. Aku yo wiwit awan karo panjenengane Pak Talim ing papan kene ya. Nggih. Paringa lelipur no ya. Iki kancane akeh nganggo musik Mas. Iki njaluk nyuwun musik lagune sing favorit jenengan apa? Nggih, monggo dipun aturaken Mas Tanto nggih. Langsung musik campur Nggih. Monggo mawi musik. Ngaten nggih. Sing penak lho ya nak ya. Loh, lek aku mesti penak. Napa pripun? Sembarang wis. Oh, sembarang. Nah, ya. Ayo. Sing sampean enjoy, enak. Buat Pak Tris dan Ibu Da. Nah, Oh, nggih. Niki Kak Jate, kajate nggih kagungan kersa Pak Tris. sik to. Iki aku kok bingung. Ya. Wah. Kitanan ingkang putra. Pengetokan. Ya. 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 Loh, pindah-pindah. Lah aku biasanya lek perkara sunat karo orang ngono iso sono ya mesti bledru ngono lho. Mari kan beda. Lho bedane kan dong iso aku. Pergone aku sampai saiki iki ya urung sunat. Oh, dereng. Urung. Lah sok piye terusan? Lah yo mbuh sampean cek ya kena iki. Pancen tenan Mantap. teko uceng iki ora percaya. Ya. Luar biasa. Dayo. Monggo Mas Kris Tanto nggih. Sarangan kanca-kanca midhangetaken Mbak Elis nggih. Mustika Budaya. Mustika Budaya nggih, monggo. Bareng-bareng Mustika Budaya. Yeay. Mustika buat Pak Sutrisno. Coba
Hatiku
Tapi ya lah iya. Awakmu tak sawangkat mau lek ning wayange Rudi Gareng ngono kae, ketoke kok ganteng. Ketok besus ngagem busana. Lah bengi iki kok semrawut, raimu kaya silit kebo to apa? Raimu dhewe kuwi. Iki mok sili delalah kurang gedhi akhire ngancut. Lah iso. Awake dhewe melestarikan Mas. Iya, sadurunge nembang. Betul sekali. Mugi-mugi panjenengane Pak Sutrisno. Pak Sutrisno. Pak Sutrisno kenalamu to dhisik to? Kenal. Tahu ketemu niki to, Pak? Alhamdulillah. Nalika sik urung digusur poluan kae to? Oh iya kae, biasa. Karo sapa? Karo sapa to lali aku ya. Nembang. Nembang apa iki? Yo langsung ae. Lagu sing paling ngetren saiki, Mas. Lagune Didi Kempot. Album saka Padi, Didi Kempot. Banyu Langit. Ya. Ki. Sang ganteng, Mas. Ki. Kowe iso apa ora tak tiningi? Kowe iso apa tak tiningi dhisik? Iya jajal awakmu sik. Suara angin wis tak liwati. Goblok iki. Ngono jane pencipta lagu. Lah ya, sik to. Suara angin ora apal. Suara angin wis tak liwati. Dia awak. Ini, mikir. Masalah kuwi kecil. 5, Ki. Bismillahirrahmanirrahim. Suara angin wis tak liwati. Goblok. Tangkemmu dhewe ya ora kena nggih contono ya. Ketularan kowe itu. Awakmu ora iso karo Rudi Gareng kowe iki lho pelawak Rudi Gareng. Ora iso. Monggo. Teso. Kowe to suaramu piye? Suara angin. Suara kurang. Kowe ora ngombe ta? Wis tak omongi lek arepe dadi bintang tamu ki ngombe dhisik. Aku mah ngono kuwi. Aku ben ora. Mah. Suara angin. Suara. Kowe kurang paham ngono dipameri wong Klaten. Suara angin. Suara. Siji suara angin. Suara. Kurang ajar. Mustika budaya. Monggo sinambi lelenggahan kanthi pirunggan dumateng para tamu dan sedaya. Tak nyanyi sik ya. Ya nyanyi sik. Sing apik lho wah ya. Ya jelas. SS Audio. Suara angin sing nyendu ati. Ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elu ning pipi. Swiraweru senadyan mung ana iki. Ngalemo ning aku. Tambah nono rasa kangen ning atiku. Ngalemo kesiran udan ning dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kali cahayane telesono atine wong sing asmaran setia janji sepreletan sagelingan ademe gunung merapi purba melu krungu swaramu ngomong ke apa ademe gunung merapi purba sing ning Langgrang Wonosari Yogyakarta Mustika budaya. Asik.
Mari menikmati hidangan dulur-dulur para tamu undangan ingkang sami rawuh. Janjine ndungone ra nganti suwe-suwe pamit sulungane ra nganti sore. Janjine ndungone nganti suwene nganti kapan tak enteni sak dekane. Udan krimis telesono klambi iki ajroning dodo den ragane ngekep janji ora lamis suwe nggonku tresnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe gunung rambi melu krungu swaramu ngomongke apa ademe aku nonton korbo sing langgan Wonosari Yogyakarta janjine nungone ra nganti suwe-suwe pamit janjine lunga ora nganti suwe-suwene nganti kapan tak enteni sadekane. Vokalmu jan sip, wah bengi iki. Tapi awakmu nyapa to? Apa sampean apa minder to mlebu ning Tulungagung? Minder to mong Lah, seniman jadi kabeh mlumpuk. nyawang rono ngono nglirikmu neme wagiran. Pancen mripatku kira ora ngajar. Lek musisi saka musik sampean memang sip. Iya. Rodok ngenana to, Wah? Tengmu kaya wong meteng. Gamelan ya iso. Gamelan ya iso Kan ada dua versi, Ya, ada versi musik, musik, ada ada gamelan. gamelan. Slendrone Mas Mukijan. Slendro. Lagune Jidol ya apa? Jidol ya jelas apal nang kaset-kaset sembledos kabeh. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak nggo leren. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo datang bulan. Lah kok tanda bulan? Rondo isih prawan ngene Ya sae. prawane iki datang bulan ngono lho. Sing datang bulan sapa? yu ngatemi. Jenenge gubuk asmara Iya. biyen kae tak nggo andum tresno. Tanpa bantal tanpa kloso bot-abote ora gablek arto. Ke Taman Asmara. Ayo lek ketamun asmara akhirnya ning hotel ora duwe duit blas yo ning cukup ning gubuk kae. Sopo sing selingkuh ning gubuk? yu ngatemi. Iya iya. Gubuk kae nyimpen wadi. Suwal bedah ngarep karo mburi. Soale sapa sing ngarep Yu dangan ngatemi. gubuk kae kebak cerita. Bengi-bengi kok dolanan kompo. Dinge ngompas apa? Yu ngatemi. Catetan sakjroning ati datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi garwa merga lali ora gawe celana. Sing ora nggae klono sapa? Yu ngatemi. Awake dhewe atak kandhani. Aku ora tau latihan karo kowe. Penjenengane Mas Sutrisno Mas ki Sutrisno. tertib Mas. Iya betul sekali. Tertib mengingat kita orang Jawa Timur ngerti marang adat ketimuran. Iya. Mula bukane awake dhewe ndongakne panjenengan Mas Sutrisno mudah-mudahan tansah diberi panjang umur murah Amin. rezeki Ya. pinaringan lumuntur sih ana ngersane Gusti Kang Maha Linangkung Amin. tebihna godha rencana lan memala Ya. caketna dumateng kamulyan katentremen sekewarasan Allahumma amin. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Warahmah. Tulungagung Blitar ki padha mahmu Blitar Tulungagung Iya. kuwi isih naluri saka Mojopahit utawa Mataraman. Oh, Mula wong arepe duwe gawe iki mesti ana sajene Mas. Sajen, oh, Karepe sajene. slamet. Iya, iya, betul. Sound system ki ya enek sajene, Enek. gamelan ki ya ana sajene. Disajeni, ya. Sing mesti gedang kepok utawa gedang raja. Heeh, lek Werdine gedang dadi raja. gedang raja, Anakku besok mulya kaya raja uripe. ben iso dadi raja. Gedang kepok lek sunat pisan wae kapok, Oh, aja iya. nganti mindho, lek Ah, ah. nganti mindho Ya
Ilang duwe apa-apa. Dadi manten pisan wae aja dadi rondo utawa duduk pisan wae Wis ben kapok, kuwi kuwi gedang gedang kepok. kepok. Anakmu kae sunatan kok sajene gedang apa, Mas? Sajene gedang kluthuk. Kluthuk. Iya. Saiki anakmu dadi apa? Alhamdulillah dadi belajar kluthuk kae. Oh, mulakno gedang kluthuk iki Ya sajen. ya sepurane ora ngerti lho. Nyapa anakmu ambe nangis mulai tanggapan. Nangis sae tak tambani ning dukun, ning dokter, ning bidan jan ndak mari lho, Dul. Lho kuwi jenenge motah. Nangis Setengah kejrek. wengi to. Iya, Kok gome dukun ra mari. Dukun ra mari, bidan ra mari, ngantek entek apa-apa. Kuwi sing nambani iso mari ki bojomu dhewe woh. Lho, carane piye? Kuwi jenenge motah cengek demit. Oh, Engko lek dicengek. bojomu lek anakmu nangis tengah wengi iki bojomu kon metu njaba. Metu Ngubengi njaba. tritis Ngubengi tritis omah. karo lukar busana. Lukar busane apa? Udawa. Oh, udah to. Ora ngerti lho, Dul, mulai Kuwi kok anakmu meneng cep sebab demit kuwi lek karo wong uda, wong wis Hah? meneng. Oh, ngono. Wedi. Dadi Oh. bayine meneng cep. Bojoku metu ngubengi Ngubengi tritis tritis karo karo uda. Anakku meneng Cep. cep sing mutah genti aku. Lah nyapa? Lah roh bojoku uda kuwi mau. Lambemu awakmu celukake ora umum. Padha karo kowe tok. Nembang. Nembang. Iki mau kan berturut-turut 3 kali wis musik to. Heeh, musik. Lah lek jidul ki panganane gamelan. Gamelan. Lek karo musik ora pati iso. Gubuk asmara, kok gubuk asmara. Kembang Probolinggo Mas Mukijan dados. Monggo dados. Datrono ya wah ya. Ngadeg tok ae. Hati-hati genjote engko ambruk. Iya, Ya pisan iki lho, campur sari ora enek genjote. Lah iki sobah ae iki. Awan meng tayupan ra apa-apa ngene. Nah, iya iya. Biasane nang panggung ya Wek Di ya. Malah biasane. Ya dados wong. Yo monggo. Kembang Probolinggo. Mustika. Dumateng para kadangang ngadhep rawuh ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu yang mana pada malam hari ini kersa rawuh wonten Bali Wismanipun penyanipun Bapak Sutresno. Monggo dipun dahar dedaharan ingkang sampun sumadyo kula pinangka wakilipun penyanyi Bapak Sutresno kaliyan ingkang garwa sarimbit. Lagune jidul tinggi campur sarian yo kena lho wong. Iya, Dol. Iya, iya, Gayeng ya, Dol. alhamdulillah. Mustika budaya. Mustika budaya. SS Audio. Oh iya. Suara Sakita dari Winong Bapak Lurah Sutejo. Sampai joget. Padang jinglang tetrawangan pupus klopo padha jejogetan sumilake kukus Bromo ambarengi tumurune tresno aku mung tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal palakrama wae kembang arum Probolinggo rino wengi mung katon ing netra kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara sayur kentang sambel bawang lalap gobis apa ora kelingan bukaan lawangi tresno Nimas Ayu kembang Probolinggo Pak Lurah Suwarto dari Jawa Pak Lurah matur nuwun rawuhipun sedaya mawon ingkang rawuh matur nuwun Mustika budaya. Asik. padang jinglang tetrawangan pupus klopo padha
kelingan bukan lawake tresno Nimas Ayu tenggang Probolinggo Iki mau pas indene ayu-ayu, oke luar biasa Mas Sutrisno. Mbak Pia, Mbak Pia ke upama janganan apa jangan. Cara jangan tempe. Tempe, nek tumbas pundi Mas Glowo? Pasar Panjer. Pasar Panjer. Ingkang pantes dahar sinten? Pak Camat. Iki sing cilik iki jangan apa? Jangan kates. Kates. Nek tumbas pundi? Pasar Puser. Pasar Puser. Ingkang pantes dahar sinten? Pak Kami Tua. Iki Mbak Anis. Jangan kacang. Kacang. Lek tumbas pundi Mas? Pasar Ngunut. Pasar Ngudut. Sing pantes dahar sinten? Pak Carik. Iki elis sing gedhe iki upama jangan apa? Jangan bengok. Jangan bengok. Terus lek tumbas pundi? Bakul ledek. Sing pantes dahar? Sopo sing doyan mangan ya. Kaya ngene udan mangan piye karepmu? Loro ya? Iya. Loro. Nduk, Mangga. Diwakili oleh Mawagiran, ken kalih-kalih. Aja cedhek-cedhek karo Glowo ya. Esuk sore loro. Ketularan. Wah. Candaan wah. Loro. Mlaku. Cecero mlaku tak salah. Jelas no pantes. Parane rono. Ya, Pinanganten sarimbit sampun jengkar saking sasana rinengga. Ingkang putri ayu pindha putri Roro Rengganis. Nanging kuciwanipun ingkang kakung kencing manis. Sing manis mbahmu untungane kancane yo sing sehat lho, mosok kencing manis. Jidul di kaya akung jidul. Awakmu ya pas tak condro. Ya. Sing putri cantik. Nah, Koyok Sri Devi bintang film iya. India. Sip. Sing kakung koyok serigala. Manggenmu ning alas matuke. Nimbango. Ya, loro-lorone padha ayune. Monggo mikir dicekel. Selamat malam ya buat Bapak dan Ibunya. Warga Karangsono. Ya. Selamat malam, Mbak. Iya, selamat malam kakak. Kita kan Seumuran. Kamu kan kakak kelas saya. Oh, jadi iya, panggil. iya. Kamu kan kelas 3, saya masih kelas 1. Kelas 1. Perkenalkan Jadi panggilnya ini kakak. ya kelas 3 ini kelas 1. Iya. Apa SMA SMP? Hah? SMA SMP. Kita kan masih SMP ya. Dilihat dari wajah kita kan masih cute. Cute, imut-imut, amit-amit. Iya, masih cute. Iya. Besok tryout ya kakak? Iya. Oke, nanti kita jadi untuk durasinya kita kan nggak sampai malam karena besok tryout dan cari sekolahan ya. Iya, bener banget. Penak menur jawabannya penyanyi. Monggo silakan teman-teman. Satu tembang goyang langit dan bumi dulu ya. Goyang langit ambi bumi, iso nyang riko salawa.
Dewa Tresno Mas Gareng diwakili nama Nyekar Piyambak? Nyekar Piyambak mau diwakili? Oh diwakili bro. Ini Le, nyambut gawe boh, gelo boh. Sajake durung jamu. Mas Gareng anu, Oke. wakil. Dereng panas Kang Mas. Awakmu sajake lek karo Sindian etok-etoke woi. Lek ning lesehan ini ya semangat kaya ning awakmu ning dalang Rudi Gareng ngono kae lho. Ayamu. Mas, Guyon ya. lagi sakmene gedine lek nabrak aku praya kaya ditabrak tronton. Guyon ya guyon, akeh piantun sing mlumpuk ana dalem Pak Trisno ngenak-ngenek. Dol. Guyon ya guyon. Ngenak-ngenek. Cidol, aku isin akeh ibu-ibu iki lho. Dol. Kok kenekno. Nggih Kang Iya, Mas, Mbak saderengipun Anis. dipun Nggih, aturaken sugeng dalu kagem Sugeng Bapak dalu, Ibu alhamdulillah. tamu undangan ingkang Weh, sampun tamune rawuh. tumplek-blek. Nggih, Banyu mertandhaken niki Pak Sutris nggih. Pak Sutris Piyantunipun Grapyak Sumana nggih. Temulur. Nggih, lumantar Kang Mas kula Kang Mas Bujel, matur nuwun kula sampun dipun Oh nggih, Nggih. Mas Jubel. duduk Oh Mas. ganti lho. Sing ora diongoti ke lo Mas, gak lincip ke lo. Oh, bujel. Tekmu lincip apa bujel Mas? Mbah wis suwe ra tak ongoti. Delok nakno. Lah. Iki Nggih. tembangnya apa? Lek karo wong wedok iki dirayu yang harmonis, keharmonisan rumah tangga harus yang mesra. Kaya judul Diajeng Anis. Semakin lama kamu semakin nampak cantik. Kecantikanmu bisa menggairahkan sanubariku. Di wajahmu ada pancaran yang indah penuh karisma. Ngono lho. Bumi dan langit yang menjadi saksi. Tidak awakmu apa iso? Jajal. Langkura. Anis, Lah, kamu cantik sekali. bagaikan Bagaikan bungkuk. mustikaning jagat memanekipun kakang. Apa kuwi? Diajeng wis samunia. Angel aku ora iso basamu. Dirangkul kene. Dirangkul tok ya, ora usah dirayu, langsung ae. Ya, ya. Anis, Dalem Kang awakmu Mas. ketara ayu banget. Heeh. Dunia tanpa kamu bagaikan ambulan tanpa iu sepi Anis. Yo nyanyian yo. Nggih, monggo. Monggo, Dipun Dewa Trisno. pinanggani setunggal pamundutan saking Kang Mas sinten wau? Kang Mas. Kang Mas Mas Mulyono. Mulyono. Monggo, Nggih. nggih. Mustika budaya. Bareng-bareng mustika budaya. Moga sembari menikmati hidangan. Para tamu undangan yang berbahagia bersama Mustika Budaya Campur Sari Dewe. Go. SS Audio. Wis setyan kula ngene lagu terus nanging keloro-loro. Aku sayang, aku cinta padamu. Orang ilo yang wis kasep tegaku. Cepat